Adik namanya Hasna ya? Iya. Tahu aku ono tulisannya no kono. Adik namanya Hasna. Nggih. Nama lengkapnya? Huwaida Hasna Akilah Awali. Huwaida Hasna Akilah Awali. Kamu umurnya berapa tahun? 9. Berarti sekolahnya kelas 3? 4. Oh, udah kelas 4. Itu tulisannya apa sayang? Abah Anza Anwar Zaid. Yang bikin siapa itu tulisannya? Aku. Bener. Bener. Nulis sendiri. Bukan mamanya. Kan. Manggilnya mama apa bunda apa ibu? Bunda. Oh bunda. Enggak bundanya yang manggil. Kan. Yang nulis itu bukan bundanya. Bunda. Kamu naik ke panggung maunya sendiri apa disuruh bunda? Mau sendiri. Bener. Bener. Kenapa kok mau naik panggung? Pengen ketemu Abah Anza. Pengen ketemu Abah Anza. Udah lama pengen ketemu Abah Anza? Udah lama. Mulai kapan? Kayak dulu. Dulu kapan? Emang kamu dulu masih kecil udah kenal sama Abah Anza? Udah. Di mana kenalnya? Dari Abah. Abah. Oh, dari Abah itu abahmu itu? Nggih. Oh, abahmu berarti sering muter ceramah Abah di HP? Nggih. Oh alah, berarti kamu udah tahu Abah Anza mulai kamu kecil? Iya. Gimana Abah Anza itu? Setaumu Abah Anza itu orangnya gimana? Baik. Keren. Apa? Keren. Keren? Ngerayu kamu, ngelem-ngelem. Ya udah ini mic-nya dipegang sendiri. Kamu sekolahnya kelas berapa? 4. Kelas 4? Nggih. Terus adikmu berapa? Punya adik enggak? Punya tapi dari surga. Masya Allah, adiknya udah di surga. Adiknya cowok apa cewek sayang? Enggak tahu. Loh, kok nggak tahu? Oh, waktu masih kecil ya sayang ya? Loh, nggak apa-apa sayang. Nanti punya lagi kok. Kakak, kalau kakak punya nggak? Kakaknya berapa? 2. Loh, kan kamu punya kakak 2. Kakaknya 2. Cowok apa cewek kakaknya? Cewek. Cewek semua? Oh, berarti 3 itu cewek semua. Yang pertama cewek, kedua cewek, kemudian Hasna juga cewek. 3 cewek semua. Oh, yang adik itu cowok ya, yang adik yang sudah di surga. Nah, nggak usah nangis sayang. Nanti bunda mau punya lagi 3 kok. Ini udah direncanakan sama abahmu. Itu abahmu senyum-senyum itu. Tenang, nanti punya adik lagi ya. Senyum dong. Nah gitu. Kamu pengen punya adik lagi ya? Sayang ya kamu sama adik? Sayang. Sayang banget. Kamu pengennya punya adik berapa nak? Dikasihnya Allah. Oh, sak dikasihnya Allah. Ya tak doakan mudah-mudahan tambah adik 5 lagi ya nak ya. Masya Allah, Masya Allah. Tenang PR, nih anaknya nangis gitu. Ini tega lihat anaknya nangis pengen adik. Oh, genang diproses. Ikhtiar. Insya Allah. Kamu cita-citanya apa sayang? Hasna cita-citanya? Dosen bahasa Arab. Duh, kamu pengen jadi dosen bahasa Arab? Kenapa kok pilih bahasa Arab nak? Emang suka bahasa Arab. Waduh, emang suka bahasa Arab. Ayo saya tak bedai ini. Alis ini bahasa Arabnya apa? Belum hafal. Oh belum hafal. Nah itu kan ada pelajarannya. Roksun sirah batoun batuk alisun alis irungun irung. Kursiun kursi pulpenun pulpen. Bahasa Arab itu kan ngono kuwi. Ini calon dosen bahasa Arab. Amin. Nanti berarti kamu kuliahnya di mana kuliahnya? Di UIN aja. Di UIN aja. Yo di UIN. Ngono. Jangan seperti itu. Pengen jadi dosen bahasa Arab sekolah SMK. Terus ra kuliah pisan. Yo dosen bengkel gue akhirnya. Top kamu, Masya Allah, pinter ya sayang ya. Ngajinya udah sampai Al-Quran? Udah. Juz berapa? Juz 2. Juz 2? Yang juz 30-nya hafal nggak kamu? Hafal sedikit. Hafal sedikit. Ini kamu kalau sudah ketemu sama Abah, biasanya sama Abah anak-anak itu kan ditanya, kamu pernah ikut lomba apa? Hah? Pernah ikut lomba apa? Banyak.
Apa saja lomba yang pernah ikut coba? Eh, Lomba apa? Bola. Bola. Kosida. Kamu main bal-balan ini? Bisa kamu main bal-balan? Bisa. Loh, terus lawannya laki-laki? Enggak, perempuan. Oh, sama perempuan. Terus lomba apa lagi? Kosida. Kosida. Pesta siaga. Kamu kosida bagian apa? Putri. Lah iya, bagian putri itu bagian nyanyinya apa Nyanyi. bagian nabuhnya? Nyanyi. Emang Kan kamu nyanyi sendiri. Emang kamu bisa nyanyi? Bisa. Bener. Bisa. Pernah ikut lomba nyanyi? Pernah. Dapat juara enggak? Dapat. Juara berapa? 2. Itu lombanya tingkat desa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten? Gak tahu, lupa. Enggak tahu. Juara 2, jangan-jangan pesertanya cuma 2. Enggak. Banyak ya pesertanya. Ayo coba sekarang kamu buktikan kamu nyanyi. Ayo Hasna. Terserah kamu nyanyi apa. Ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala toha habibillah alayyasin habibillah. Itu nyanyi sholawatan. Sekarang yang nyanyi murni kamu bisa enggak lagu nyanyi? Terserah kamu biasa. Yang kemarin-kemarin lomba nyanyinya nyanyi apa kamu? Lomba nyanyi apa? Ayah, ku kirimkan doa. Enggak yang itu. Bukan yang itu. Bukan yang Yang apa? Di matamu masih bukan itu. bukan. Yang gimana ya, lupa. Yang mana? Tak. Lupa. Hah, lupa. Ya udah kalau lupa, udah jam 10 kok. Aku padahal pengen denger Hasna nyanyi tentang ayah. Bisa nggak? Gimana lagunya gimana? Nanti Abah tahu. Abah itu semua lagu tahu. Mengingat Mengingat apa? hanya mengingat ayah. Mengingat ayah. Ayah. Ku Enggak, kirimkan. beda. Yang gimana? Yang ada Hah? mendengar sama mengingat. Mendengar sama mengingat. Lupa. Gimana kok? Aku tuh biasanya tahu loh lagu ayah itu. Yang mana lagunya? Yang Seventeen. Seventeen. Piye lagune piye? Piye lagune? Nggak ngerti aku. Ayah pacul-cul gembelengan itu. Enggak. Ya udah. Udah. Oh, aku hanya mengingatmu. Ayah, di saat ku kehilangan arah, aku hanya memanggilmu. Ayah, di saat ku kehilangan arah. Apa? Oh, itu yang hafal. Ya udah. Aku pengen adik lagi, ayah. Manggilnya apa? Oh, ya ganti kalau gitu. Ngomong. Aku pengen punya adik, abah. Bilang sama bunda ya, abah. Ya udah, pinter kamu sayang. Udah, tak kasih sarung. Ayo mana sarungnya? Mana? Ayo. Ayo, waktunya udah mepet. Saya harus pindahnya ke Demak. Nah, ini sarungnya Cap Mangga Batik Nusantara yang Anja series. Ada fotonya Abah, lihat ini ada fotonya Abah lah. Comel, cowok melas. Ini batik, ini nanti suruh pakai ayah supaya kamu cepat punya adik ya. Ayo, kata-kata dulu. Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja, mantap. Mantap. Ya udah. Kamu biasanya kalau sekolah dikasih sangu berapa biasanya?
Sehari kasih sangu berapa? Ganti-ganti. Hah? Kadang 10, kadang 7, kadang 5. Kadang 10, kadang 7, kadang 5. Yang ngasih sangu abah apa bunda? Dua-duanya. Duh. Kadang apa, kadang Oh, bunda. kadang apa, kadang bunda. Berarti wis perhitungan wesan kuwi. Nek abah udah ngasih berarti bunda enggak. Kalau bunda udah ngasih berarti abah enggak gitu ya. Bapak, Ibu, adik-adik dan seluruh jamaah, banyak sekali nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Itu di samping sebagai kenikmatan juga merupakan ujian bagi kita. Kita diberi nikmat apapun, diberi nikmat berapapun, itu sesungguhnya kita juga diuji oleh Allah. Lulus apa enggak? Kalau lulus, nikmat itu akan bertambah menjadi kebaikan, namanya barokah. Kalau tidak lulus, awas, nikmat yang sudah didapat itu akan berubah menjadi musibah. Makanya Allah menyatakan dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum. Kita dikasih nikmat sama Allah, kalau kita bersyukur, nikmat itu akan bertambah dan terus menjadi kebaikan, namanya barokah. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kita diberi nikmat oleh Allah tapi enggak bisa bersyukur, malah kufur, nikmat yang sudah didapat itu berubah menjadi siksa yang menyakitkan, namanya musibah. Jadi kita kalau mendapatkan nikmat itu enggak boleh bungah-bungah lacut, enggak boleh lupa diri atau salah dalam mentasarufkan nikmat itu, karena bisa berbuah musibah. Undang-undangnya Allah jelas dan enggak bisa diganggu gugat. Siapapun kalau diberi nikmat kok bersyukur, pasti jadi barokah. Siapapun dikasih nikmat malah kufur, pasti jadi musibah. Kira-kira hidup panjenengan selama ini lebih banyak mana? Syukur apa kufur? Wong rendeng, wong kudus uripe akeh ndi lek nrimo karo ngresula? Lebih banyak tobat apa sambat? Bapak-bapak lebih banyak amal soleh apa amal salah? Ibu-ibu lebih banyak ngamal apa ngomel? Akeh nek sembahyang nopo akeh nek mblayang? Kathah nek poso nopo kathah nek dosa? Ibu-ibu kathah lek khataman Quran nopo kathah lek rasan-rasan? Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita enggak barokah karena kita enggak pandai bersyukur. Coba diangen-angen, ada nikmat-nikmat yang sudah kita dapat setiap hari tapi sering kita lupakan. Ya karena sudah merupakan, maaf ya yang di belakang terpaksa melihat punggung saya. Padahal ini yang bondo, yang ngundang itu loh malah saya belakangi. Maaf nggih, pangapunten, salahnya duduk di situ kok. Aku kan nggak bisa jauh dari mereka. Halo Buron, jilbabe ganti meneh, oh tangan meneh. Banyak nikmat-nikmat yang sudah kita dapat setiap saat yang kita nggak menyadari bahwa itu pemberian Allah. Dianggap itu hasil usahanya sendiri. Ini kelemahan manusia. Kalau mendapatkan hasil, merasa bahwa itu usahanya, sampai melupakan bahwa itu nikmat pemberian saking Gusti Allah. Apalagi nikmat-nikmat yang sudah dirasakan setiap hari sering kali dilupakan. Setidaknya sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Maaf saya sambil muter-muter kayak kekean. Kayak panitia ki niat menghajar saya kok. Oh, enggak apa-apa udah. Oke, tak niati olahraga. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Iki jumlahi 7, muga-muga dadi pituwah, pitungkas, pitutur, pituduh, pitulungan. Lho 7 ki angka spesial.
Insya Allah kapan-kapan lek diundang meneh tak jelaske. Lho wong Jawa mawon niku angka 7 ki jan dadi istilah tenan. Wong getun kae ya 7 tahun. Geting kae getinge 7 turunan. Lek ana sing landhep ya 7 penyukur. Sampeyan ganti 24 penyukur ya elek. Wis kapan-kapan wae tak terangke. Lho 7 niki monggo kita sempurnake supaya dadi 10. Kenapa harus disempurnakan jadi 10? Kalau dalam tembang lir-ilir itu diakhiri dengan kalimat do sura'au surak hore. Hidup ini harus surak hore, jangan hanya awe-awe. Surak hore itu simbol orang gembira bahagia. Karena surak hore itu bertepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Kalau awe-awe bertepuk sebelah tangan. Surak hore itu gembira bahagia bertepuk tangan. Beda dengan awe-awe bertepuk sebelah tangan. Ini kayak cinta yang tak terbalas. Nah, mencintai orang yang sudah cinta sama orang lain. Air susu dibalas dengan air tuba. Ditulung malah mentung. Dikei yatin rogoh rempelo. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Maka hasilnya ya nasib, ya nasib. Itu kalau awe-awe. Maka kita harus surak hore. Lah namanya surak hore, tepuk tangan itu kedua tangan beradu sehingga 10 jari ketemu. Makanya orang berdoa itu 10 jari, 10 menengadah ke atas. Itu adabnya orang berdoa. Ini baru 7. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Ini tiap hari sudah kita dapatkan, tapi kita sering lupa bahwa itu pemberian Allah. Dianggap itu hasil usahanya sendiri. Sandang sekarang nggak ada, orang yang susah nyandang itu nggak ada. Turah-turah namanya sandangan. Wong sandangan sekarang itu usang dikit aja udah nggak mau make, apalagi ibu-ibu. Pokok keluar dari rumah 3 kali yo ganti baju 3 kali, ganti jilbab 3 kali. Contohnya buron itu. Sore tadi ketemu saya di Jepara, itu pakai jilbab warna coklat. Sekarang ketemu saya lagi udah ganti jilbabnya warna itu. Saking gampangnya sandangan. Sekarang nggak ada orang susah nyandang. Kalau orang dulu, masya Allah, kalau nggak lebaran itu nggak bisa beli baju baru, betul? Wis sandangan ki nganti tambalan kae zaman biyen, sekolah 6 tahun ditukokne sepatu ya sepisan tok kuwi, gek diomongi diuwet-uwet ya le nganti kelas 6. Wis iki lendek sepatune dawa jan kaya Donald bebek kae. Kaos kaki wis lowor dicencang karet. Sak kemutan mboten jenengan? Bodo kuwi ditukokke kelambi trilin kaine titron kae ngececeng kae wis seneng kae. Nggak bodo 7 dina ya klambine dienggo terus. Nek kotor kae ora diumbah ming dikopiok tok kae. Ora dipeme, kipatke wae teles-teles digawe engko kanginan garing-garing dhewe. Niku zaman biyen. Sakniki masyaallah seminggu bisa beli baju baru itu 4 kali 5 kali dan nggak perlu ke toko, nggak perlu ke pasar, duduk manis di rumah baju datang sendiri, betul? Tapi karena saking sudah merupakan nikmat sehari-hari kita sering lupa kalau itu pemberian Allah. 2, pangan. Sekarang nggak ada orang yang susah pangan itu nggak ada. Turah-turah. Wong rendeng ki nek entuk beras miskin kae entuk raskin kae do arep. Radoyan ning berasnya ditompo, didol. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, iki saiki wonge nganggo baju warna putih. Dan wonge kipas-kipas. Dulu bisa makan nasi putih sama daging itu kalau enggak waktu selamatan itu enggak keturutan. Itu dulu arep mangan lawuh telur goreng dadar kayak ngenteni ndok kopior. Sekarang mau menu kayak apa, sekarang mau kuliner kayak apa, keturutan lho sak mbledose wetenge. Nggih napa mboten? Dulu banyak orang sakit karena kurang makan.
Maka kalau ke dokter sama dokter dinasehati makan yang banyak gitu. Begitu dimakani banyak, yo langsung sembuh wong penyakitnya mergo kaliren. Sekarang banyak orang sakit, lorone wong saiki iki mergo kakean. Makanya kalau ke dokter mesti nasihatnya jangan makan ini, jangan makan itu, nggak boleh makan begini, nggak boleh makan begitu. Wong mergo penyakit iku kakean mangan. Betul? Ya Allah, udah panganan iki soalnya ono sing penting, sandang pangan, wis do iso nyandang rapet mangan wareg. Kemudian papan, hunian atau rumah bagus-bagus sudah nggak ada orang sekarang rumah jelek itu nggak ada. Kalaupun ada rumah yang katanya nggak layak huni mesti dapat program bedah rumah. Ini loh saya keliling Kabupaten Kudus itu sekarang udah nggak ada rumah jelek itu nggak ada, rumahnya udah bagus-bagus. Kalau orang dulu rumahnya jelek-jelek, bolong-bolong, lubang-lubang, sampai sedeng dibrosoti asu kayak. Omahe wong biyen, kalau musim hujan bocor semua. Rumah itu becek dalamnya. Kalau musim kemarau berdebu, nganti tinggo mah undur-undur. Saiki jenengan mados undur-undur kangelan sakniki. Padahal mbiyen cilikane jenengan tak senengane golek undur-undur to. Omahe apik kaya sumur kae. Lek golek pripun carane? Disebuli. Nyebul mosok kok crit ngono. Engko lek wis kenek undur-undure dicancang benang kae nggo mancing kancane. Saiki kangelan saiki. Biyen omah bolong-bolong. Yen bengi kae angine mlebu wuwuk-wuwuk. Kademen leh turu nganggo sarung cilik kae. Ditutupi sirahe sikil kademen. Seret mengisor sikil ketutupan sirah kademen akhirnya melungker kaya terenggiling. Gek lemekane kloso teko gadon pandan kae akeh tinggine nggih celeka-celekit nang ngisor gek dhuwur akeh nyamuke dadi turu kaya wong senam ngono. Lah ngisor tinggi dhuwur nyamuk, ngisor kukur-kukur dhuwur teblek-teblek. Sakniki Masya Allah wong turu wis ber-AC, spring bed mentul-mentul mendut-mendut. Esok tangi turu ilere 3 ember. Sandang pangan papan, wong saiki wis do iso nyandang rapet mangan wareg turu anget. Lho nggih kalimat ngene iki ora gampang, mula ya larang wong angel. Lho nembe 7 wau sandang pangan papan kendaraan anggaran keselamatan kesehatan an kabeh. Ngene iki angel ora gampang, mula ya lho sandang pangan papan nyandang rapet mangan wareg turune anget. Wes bar kuwi terus sandang pangan papan kendaraan. Sekarang semuanya udah punya kendaraan bermotor. Jarang orang kemana-mana jalan kaki itu. Kalau orang dulu pergi haji masih naik kapal laut, pulang pergi bisa 6 bulan 7 bulan. Sekarang 8 jam wis nyampe Jeddah, nyampe Madinah, weng pesawat. Lah pesawat yang ngono kuwi to. Curut iki pesawate bojomu kuwi. Weng nyampe sana wis apa sing mbok guyu? Mobil itu dulu sekecamatan bisa dihitung. Kalau nggak orang benar-benar kaya nggak punya mobil, paling sak kecamatan ada mobil 10 itu udah banyak. Sekarang lho sak desa yo sampean ngitung jumlah mobil wis bingung sampean saking akeh, apalagi sepeda motor. Sak omah iki wonge 5 ya sepeda motore 5. Nggih napa mboten? Ya wong saiki mlakune wis do cepet. Sandang pangan papan kendaraan, nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet. Lho ngene iki angel ora gampang. Mula ya lek pengen murah ya bojomu kon ceramah. Larang murah itu tergantung kualitas. Internasional karo lokal yo beda. Ngono kuwi kok yo. Ini rumangsamu mikire ora suwe ngono to. Nomor 5 anggaran. Lho wong sakniki duwite wis kata-kata. Sakniki sapa sing ra ndek duit? Ra ngandel aku. Lek wong biyen ra ndek duit, ra duwe tenan. Wong saiki kok ngomong ra ndek duit iki ora perkara ra duwe, kurang akeh. Nggih napa mboten? Mula lek ana pendataan yang berhak mendapatkan bansos ngono kae kabeh ya do daftar. Padahal jane yang sugih.
Malah kadang-kadang nek rantuk ngono kae perangkat desa di demo perkara pengen entuk jatah. Kuwi jenenge daftar kere. Mestine sampean ki nek rumangsa mampu untuk jatah bantuan kae sampean metuki lurahe kae. Ngapunten Pak Lurah, kula niki mampu kok diparingi bantuan. Pun kula paringke niku wonten tangga kula sing kirang mampu. Ngono lho mestine. Nggih apa potonganmu. Ora entuk jatah malah ngomel-ngomel. Enten ngono ku wong iki teko wonge rada lemu pokoke. Senengane protes, ngomel-ngomel ngono ku wis sugih njaluk bantuan ae. Wonge lemu nganggo kacamata. Duh. Wong sakniki duwite lho kathah-kathah, sedaya do nggadah ATM kok minimal nggo njukuk bansos kae. Lho nggih napa mboten? Dompet iku isine duit, mula saiki dompete do kebek, sandang pangan papan kendaraan anggaran, nyandang rapet mangan wareg turune anget mlakune cepet dompete kebek. Lho kalimat ngene iki angel ora gampang. Mula ya rupae nggawa rega. Larang ya pantes kok ya. Angel nyusun kalimat ngene iki. Sampeyan kok takon ngapalne ra iso, kok apalke sing ngapal tak kei hadiah sarung cap. Awan kok sing apal tapi nek ra apal ya ora tak kei kok. Eling-eling sandang pangan papan kendaraan anggaran, nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet dompete kebek. Ayo. Lho ngene iki aku ya dirasani, lanang kok lambene entenge ngono jan cerewet tenan kae. Sing kipas-kipas kae lele ngrasani aku. Terus nomor 6 keselamatan. Alhamdulillah karire, pekerjaane, uripe do selamat. Mriki rak mboten wonten sing ditangkep KPK to nggih? Lah arep mriksa apamu KPK rene. Tingali nika sing do ora selamat kae. Ayo tingali nika sing uripe do ora selamat kae. Ngapunten. Halo. Pejabat yang tidak selamat, ada apa enggak? Ada, mula kula jenengan kudu hati-hati lho. Sing pejabat wae bisa enggak selamat apa maneh sing ratek pejabat. Rungokne to sayang. Woi. Dijawab. Pengusaha yang tidak selamat ada apa enggak? Lho ya. Mulane kula sampean kudu sing hati-hati. Anak-anak kita kadang bergaulnya tidak selamat. Anak yang laki-laki kena narkoba, hobine mabuk. Angger bengi acep mulih genteang gelele. Anak yang perempuan kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Hati-hati, maaf. Ada guru yang tidak selamat, ada apa enggak? Ada. Ustadz yang tidak selamat, ada apa enggak? Loh. Rame-rame. Kiai yang tidak selamat ada apa enggak? Loh, nek gak hati-hati lho dipikir kalau udah kiai mesti api tok ora ono eleke ngono. Sapa ngomong pret mau? Ya wis ngono wae iso ditambahi pret. Lho, ustad kiai juga manusia. Ya ono apike ya ono. Termasuk sing ceramah iki ya ono apike ya ono. Malah sing ceramah iki umpama dihitung tenanan jujur-jujuran apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Monggo jenengan mawon sing ceramah. Aku wong elek aku tak pindah wae. Lah iya, lah alhamdulillah kita diberi selamat oleh Allah. Wes sandang pangan papan kendaraan anggaran keselamatan, nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet dompete kebek uripe slamet. Nah nggih kalimatnya niki angel ora gampang, mulane ya ya Allah. Kula niki soalnya arep pindah niki wau dibisiki panitia, Abah jenengan waktune ceramah 25 menit saja. Terus rame lurun ra usah cerewet. Wong
kae lho sing biaya kali do meneng kae. Rame lurun cerewet. Kesehatan alhamdulillah niki rak ya do sehat-sehat to nggih. Yakin niki teng mriki do sehat-sehat. Buktine ora ana sing diimpus. Kula seneng ningali jenengan awake do wewek-wewek. Lho, piye? Sandang pangan, papan kesehatan, anggaran keselamatan, kesehatan, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek, uripe slamet, awake wewek-wewek. Lho, nggih kalimat ngene iki ora gampang, mulane ya Lho, sehat niku penting napa mboten? Penting wong imane kuat yen ora sehat ibadahe ra iso sempurna. Mulane Kanjeng Nabi lah merintah is'alus sihat wal afiyah ba'dal iman. Sampeyan ki nek wis duwe iman nyuwuna nang Gusti Allah diparingi sehat wal afiat. Mergo najan imane kuat, imane hebat yen ora sehat ibadahe ra iso sempurna. Lah wong salat ora kuat karo ngadeg, Ramadan ora mampu poso, duwite akeh ra iso haji, ra iso umroh wong ora sehat. Penting sehat niku. Bapak zaman upama di bojo ayu kemrusu cantik menarik keboy semuluhai aduhai imut yahud bahenol menomenol semo kembelenok kemontok kementek-mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong denok-denok debleng. Bapak bojomu ki jan ayu banget ning sakit-sakiten ayo gering-geringen wong wedok dikeloni nang kumat mengine ngik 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 gopo Pak ngono kuwi gek mengine kumat ngorok sisan turune ngikrok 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 kowe ngeloni bojo padha karo ngeloni desel ngikrok ngikrok lha ora sehat tok padha bu sampean umpama ndek bojo ki bagus gagah gede dhuwur sehat atletis kae baleni bojomu ki ya wong pianton kakung sing bagus gagah gede dhuwur kuning kulite sak untu-untune kae ning gering-geringen ayo gak bingung sampean. Wong lanang diobat abetke kok meneng wae. Iki urip apa mati wong iki. Wis dioncat-ancit kok ora ana sing ngungkil-ungkil babar pisan ki. Bingung sampean. Mula sehat kuwi penting. Lah sehat itu meliputi 5 hal. Fisik, psikis, sosial, kultural and spiritual. Understand? Nah, wis pokoke ra ngerti pokoke yes ngono aku wis seneng. Wong sakit niku mergo 5 hal iki enggak balance. Nah sing paling penting itu spiritual. Asal kebutuhan spiritual terpenuhi dengan baik dijamin sehat sampean. Enggak bakal sakit-sakitan. Mula ibadah lakonono sehat sampean. Semua ibadah menyehatkan. Ngaji ngene iki menyehatkan. Fresh dadine sampean. Lho pikiran-pikiran sing sumpek-sumpek ilang. Leres napa mboten? Lho ngene iki jan ra ketara nek kreditan murung lunasi ra ketara. Sholat, menyehatkan. Ternyata Bapak Ibu, jangan dianggap sepele. Gerakan-gerakan sholat itu jauh lebih menyehatkan daripada gerakan senam jenis apapun. Tapi sama nek sholat ojo niat senam loh ya. Ora entuk. Gerakan sholat ya jombok remeh ke senam jenis apapun, nggak ada apa-apanya dibanding sholat. Ketoke ame entul-entul jendit-jendit duli-guli gendut-gendut. Tangi ya mek entul-entul jendit-jendit duli-guli gendut-gendut. Ya sholatmu kuwi lho kok. Kok apa kuwi wong kowe salat yo meng entul-entul jendit-jendit duli-guli gendut-gendut terus terakhir gobek-gobek ngono tok. Kuwi ternyata lho sampean rukuk lho membentuk sudut 90 derajat. Wong rukuk kuwi tanyanya rukuk yang bener itu telapak tangan pegang lutut. Lho nggih. Sehingga membentuk sudut 90 derajat kaya meja iki. Andaikan di atas punggungmu ditaruh papan nggak sampai jatuh, maka yang dipegang lutut. Kalau pegangnya di bawah lutut, dadine melungker kaya terenggiling. Kalau yang dipegang di atas lutut, nyengongok kaya garangan. Mulane dengkulmu digawe mentol, telapak tanganmu digawe dekok. Kuwi pasangane sing mentol-mentol, kuwi pasangane sing dekok. Pikiranmu aja mancing aku kowe. Iki delok telapak tanganmu rak dekok to. Telapak tanganmu rak dekok to. Ana sing telapak tangane menyonyo. Udunen kuwi. Telapak tanganmu dekok, dengkulmu mentol. Kuwi nek sujud pas plek. Lho. Ngene, oh, itu menyehatkan luar biasa. Apalagi sujud ketika dirimu menyosop.
menjungkel loh. Sirkulasi darah, sehatnya luar biasa. Mulane ibu-ibu, sampean kalau pengen sehat dan tubuhmu ideal, sholatmu sing pepek. Ibu sampean pokok sholatnya pepek 7 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha, dijamin sehat dan ideal. Wis ora usah aneh-aneh. Amin napa? Awake do gembrot-gembrot ngono kok amin. Loh, kan tubuh yang ideal itu kan impiannya ibu-ibu ya toh? Paling ditakuti ibu-ibu itu kalau obesitas. Betul? Tubuh ideal itu impian. Pokoknya sampean salate bener pepek ideal. Ora usah aneh-aneh melu-melu senam sampean idal idul. Saiki usum kok nang ngarepe bali desa kae disetelke musik ambek idul. Lah terus nganggo kaos, nganggo training, ngafret, melefet, mentek ngono kae. Ambek mencolot. Ya awake apik wong awake sak sumpele bom kae. Dul jan kaya gembol cempe. Dul. Ya Allah Mas, aku ki nek kadung roh wong wedok pacakan ngono ku ya Allah, seneng. Loh, ya cuma ya terkendala status. Ngopo mbok wangi pencolotan idul. Salat lho sampean. Salat dalu, salat duha, kuwi sampean nglakoni tenanan wis ideal awake sampean. Bu. Lho kan berat badan perempuan itu Masya Allah, kalau terlalu lebih itu menjadi momok yang menakutkan bagi perempuan. Lho iki kan ono ukurane. Perempuan kok berat badannya 20 sampai 30 kg, kuwi gizi buruk. Lah nek berat badannya 30 sampai 40 kg kurang gizi. Lek 40 sampai 50 kg kurus. Lah nek 50 sampai 60 kg ideal. Ngono, 60 sampai 70 kg lemu. 70 sampai 80 kg montok. 80 sampai 90 kg zemok. 90 sampai sak kintal gembrot. Di atas 100 kg kuwi gapura kecamatan dudu wong. Anyel aku ngene iki kok yo. Lah wis iya. Alhamdulillah keluarga Bu Hajah Karomah ini 7 macam nikmat ini udah didapat semuanya. Alhamdulillah, gek putra wayahe ketok kompak guyub rukun ngene iki seneng ngono rasane mula disyukuri. Lah ngene iki sing iso nambahi kenikmatan. Wong janjine Allah mesti ditambah. Dadine barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki nek cara urutan tarjete menungso niku ayat Qur'ane niku to. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'am wal harth dzalika mataul hayatid dunya. Nek ayat Qur'ane niku tarjete wong niku kabeh pengene niku. Iki kula waca cepet soalnya waktune terbatas. Lah meng 20 menit tok. Iki urutan target menungso. Ya iki urutane. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Pertama hubbus syahawati minan nisa, mencintai lawan jenis. Bahasane ngoten. Berarti napa? Nikah. Selama manusia itu normal, mesti target pertama nikah minan nisa. Setelah itu yang kedua wal banin. Setelah nikah punya anak. Loh, anak itu samratul fuad, buah hati, investasi dunia akhirat. Mula wong ra duwe anak niku susah, apa maneh lek ampun sepuh kae. Wong sak penak-penake di rumah sedulur ya ora kaya di rumah anake dhewe. Nggih napa nggih? Najan sugih kae ra duwe anak, susah pengen duwe anak. Kadang nganti alate diperiksa-periksake. Iki kurang lincip apa kurang atos apa kurang jebobok kae. Duh, iki le urutane Al-Qur'an niku minan nisa wal banin. Nikah, punya anak. Ini urutan, rungokne sayang. Iki ora kena diwale minal banin wan nisa, mboten. Tapi minan nisa wal banin. Nikah,
punya anak. Ini urutan tatanan adab etika. Mula wong Jawa ki jan adiluhung tenan. Leh ngendikan kae ngangge basa krama inggil sing sopan kuwi. Sopane krama inggil. Nah, bocah nom-nom saiki niku do ora gelem nganggo krama inggil. Bocah nom-nom saiki do meng golek kepenake leh ngomong ngoko. Mbok ora digatekke aku kok. Lanjut mboten? Sing sopan niku krama inggil niku sopan. Lah bocah nom-nom saiki do ninggal sopane meng golek penake ngoko. Mestine minan nisa wal banin, nikah punya anak. Mula leh dibasake krama inggil nika garwa putra niku sing sopan. Ning sing penak ngoko anak bojo. Leh mau kerja kaya ngono polahe nggo sapa to? Goleke anak bojo niku sing penak. Ngoko sopane mestine garwa putra, dipun garwa rumiyin nembe kagungan putra niku sing sopan. Ning sing penak anak bojo, gawe anak dhisik lagek lho bocah nom sakniki niku do ninggal sopane meng golek penake. Mula kula niku yen ngaji ten daerah Jawa Tengah niku jan leh ngomong kula ngati-ati saestu. Mergo tiyang mriki niki rak turunane bangsa halus to. Leh ngendikanku alus-alus gek sikape bareng jan masyaallah sopan-sopane. Lah wong Jawa Timuran iki wong kusro-kusro. Nah, kula ngomong ngeten iki leh ngati-ati kuwatir yen leh kula ngomong keliru. Gek zaman saiki keliru sithik viral. Tapi insyaallah nek panjenengan wis ora kaget to kalih omongane Abah Hanza. Wis ket mbiyen ya wis ngene iki omongane. Dadi umpama wonten kok mboten bener leh kula ngomong ya sing salah niku sing gadah inisiatif ngundang kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Wal banin nikah gadah anak. Nomor 3 wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah, mempunyai harta kekayaan yang banyak berupa emas dan perak. Berarti perekonomiannya bagus, pemasukan lebih banyak daripada pengeluaran, punya kekayaan, punya tabungan. Wong biyen niku tabungane rupa emas karo perak. Lek wong saiki ATM, gold and silver. Sembo paham mbah ora? Berikutnya wal khailil musawwamah, kuda pilihan, turangga pinilih. Yang disebutkan kuda pilihan itu simbol kendaraan. Zaman dulu belum ada kendaraan bermotor. Kuda itu kendaraan terbaik, berarti alat transportasi yang berfungsi dan bergengsi serta menarik hati. Baleni, alat transportasi yang berfungsi, yang bergengsi dan menarik hati. Lah kok kuda? Kan kuda itu binatang berkaki, berarti kendaraan roda. Jawab sayang, kuda itu binatang berkaki, berarti kendaraan roda. Makanya yang disebut mboten bebek. Lek bebek binatang berkaki, sehingga kuda ini simbol sekali lagi alat transportasi yang berfungsi, yang bergengsi dan menarik hati. Maka disebutkan kuda binatang berkaki 4, tubuhnya kuat, larinya cepat, bodinya memikat seperti Toyota Alphard. Berkaki 4 berarti kendaraan roda 4. Yang disebutkan bukan bebek. Lek bebek berarti Mio, Scoopy. Loh, target iki yo kaki 4 atau target kok kaki 2? Mbok paham mbok orang ini iki. Wal an'am, berikutnya ternak. Ternak itu simbol apa? Usaha yang berkembang. Karena ternak itu raja kaya, bisa bertelur, bisa beranak dan berkembang biak. Berarti usahanya berkembang, bisnisnya makin maju. Hidup itu harus begitu. Makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin tinggi derajatnya, semakin mahal nilainya. Harus begitu. Jangan sampai hidup makin lama makin jelek. Pokoknya tambah suwe kudu tambah sae.
tambah kathah ibadahe, tambah kathah amal soleh, tambah kathah jamaah, tambah kathah zikire, tambah kathah maca Qur'ane, tambah kathah sedekah, tambah kathah ganjarane. Ngono aja nganti gaplek pringkilan, tambah tuwek tambah petakilan. Ning kudu iso gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kudu tambah jahe. Gaplek digawe keripik, tambah suwek, tambah tuwek kudu tambah. Ayo to baleni, gaplek campur jahe tambah tuwek kudu tambah jahe. Gaplek digawe keripik tambah tuwek kudu tambah apik. Gaplek dipangan wedhus mendem. Mendem wedhus kok mangan gaplek. Nah, wis ngene. Terus wal hares terakhir ladang. Ladang itu kan apa ya? Pensiunan lah, pensiunan. Orang wong sepuh niku kalau punya ladang luas, sawah luas kan enak. Ditunggoni lungguh ten griya kantun nampa hasile. Kan ladange ombo. Digarapke wong tunggoni ning omah, panenan gari nampa hasile. Usahanya udah berkembang, mapan di masa tua. Duduk di rumah memperbanyak ibadah mendekat kepada Allah, tapi income-nya terus tetap dapat. Nah, wonge wis garing jungkung ibadah. Cekelane tasbih wis dzikir wer sulastri wer sumiati wer sunarti wer sugiarti wer sulika wer supiah ngono. Lah wis punya harta ya Allah. Lah iya, ini tadi baru 7, supaya jadi 10 berarti kurang berapa? Kurang berapa? 3. Nanti tak sebutkan yang 3 itu apa saja. Gini loh, kenapa saya ingatkan, kita sering lupa kalau 7 macam yang kita dapat itu pemberian dari Allah. Maaf ya, yang sini tak belakangi soalnya sama ora urun. Ya aku ya harus menghargai mereka ben ketok nek seragam. Halo? Dilanjut enggak ini ya? Banyak yang tidak menyadari bahwa itu nikmat pemberian Allah. Dikira hasil usahane dhewe, sandang pangan papan kendaraan ini rumangsane hasil-hasile dhewe. Lali karo Gusti Allah. Makanya disindir sama Allah, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan. Dan ayat itu dalam surah Ar-Rahman diulang berkali-kali sama Allah. Betul? Lah ngono wis ora tau maca ya bene pokoke yes ngono lho. Woi Ibu, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, diulang-ulang berkali-kali sama Allah. Ini artinya menandakan bahwa saking banyaknya orang yang melupakan nikmat Allah. Mulane to Qur'ane iki diwaca aja nggo pantes-pantesan tok. Wong saiki do sembrono, do ora tau maca mushaf Qur'an, gara-gara nanggone HP iki wis ana aplikasi Qur'an, ngentengke. Pengen maca Quran ya buka aplikasi HP. Padahal niku ngilangi barokah. Taman lek maca mushaf, macane nganggo mushaf mesti wudu dhisik sampean. Karena pegang mushaf harus punya wudu. Terus sampean mendemek. Menyekel isto sakarepku. Menyekel mushaf Quran wis dapat pahala. Terus menjenggileng dan mementelengi tulisannya itu juga dapat pahala. Lah kalau HP, sampean pegang HP nggak dapat pahala baca Qur'annya itu. Terus wonge ngentengke lek macane Qur'an nganggo HP, jelas ra ndek wudu kuwi. Ora ngira kok wudu dhisik. Ya karo titutet tot prot. Lah kok titutet tot prot ya kan tergantung ukuran bokong. Bokong cilik ya tit, bokong tanggung tet, bokong gede kayak kandel. Ngono kae. Orang nganggo wudu niku ngilangi barokah.
Diwaca Qur'ane. Lah wong rendengi Qur'ane metu pendak Ramadan. Ya para lho ngaku. Rungokne to, Kudus iki kota Quran. Nek wong Kudus nek ora ahli maca Quran aja dadi wong Kudus sing ngisin-ngisini kae. Kudus iki kota Quran, pondok Quran sing paling terkenal di Kudus. Dadi wong kon jaba nek krungu Kudus ngono ki le, kenalan ngono. Daleme pundi? Kudus langsung ketok Quran. Tapi kok buruk-buruk ngono modele. Lho kula niku ya Allah estu Bu. Kula niku mulai sik alit. Kula ngaji, kula ten pondok niki kapan kepireng Kudus ngono iki bayanganku langsung tek Quran. Dik pancene estu biyen wong Kudus iku petani-petani niku kathah sing ngapal Quran. Biyen. Tak baleni neh. Kudus sih wong tani-tani niku, supir-supir barang niku kathah sing do hafal Quran. Biyen. Nah sakniki yo ngono kuwi gayamu ngono. Sakniki modele ngono kuwi. Lah mangkane aja ngisin-ngisinke jenengan ki diwaca Qur'ane. Sak mboten-mbotene one day one juz, satu hari satu juz. Lek sampean satu hari satu juz berarti sebulan khatam sekali lho Bu sampean. Setahun khatam 12 kali. Kok suwe-suwe sampean ra apal-apal dhewe kae. Minimal yo setengah hafal lah. Lek setengah sedina sak juz sih enteng asline lek sampean gelem. Wong 10 lembar ya Quran cetakan Kudus sih 10 lembar. Alah 10 menit 15 menit 20 menit lek macane tartil. Selesai. Apa maneh sampean tiap bakdo salat sak juz, bakdo salat sak juz, bakdo salat sak juz. Berarti sehari semalam 5 juz sampean, seminggu khatam. Top. Enten mboten sing ngoten? Ora ngandel. Wong ngene ahli maca Qur'ane wajahe mencorong, lho wajahmu mencureng ngono. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Banyak yang mendustakan nikmate Gusti Allah. Do lali nek kuwi peparinge Gusti Allah. Sampeyan aja lali Bu. Mas yo sampean najana sampean iso tuku sandangan bola-bali kuwi peparinge Allah, sering lali. Ya kendaraane saiki wis apik-apik model tapi lali lek kuwi peparinge Gusti Allah. Ngapunten sanget aku ngalih gubuk kabeh ngomong soal arepe pindah gek dikeki waktu mung 20 menit ngene iki. Ampun napa? Oh lek kurang suwe omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe wae. Ora apa-apa jagongan kalih kula tekan subuh. Ngeyel ae rumangsane. Waktune lo dibagi ngene iki waktu dibagi. Wes, ki aku iki petang dina rong mulih. Nasib jan ngene iki. Apa? Sorry ya, emang aku lebih deket ke sini. Soalnya buronnya ada di situ. Mereka kan, loh Bu, mereka itu kalau Ahad Kliwon malam Senin Legi menyempatkan ikut rutinan di Bojonegoro loh Bu. Itu perwakilan mereka Kudus, makanya keren. Sofwatul Ahibah. Ini rombongannya jenenge buron, ibu-ibu rondo. Loh iya, ini saya kalau rutinan Ahad Kliwon malam Senin Legi itu siang udah pada datang. Ya meskipun nggak semuanya, tapi perwakilan selalu datang. Subhanallah, dari Kudus loh ikut ngaji ke Bojonegoro. Rutin itu. Iya, sedekah iya. Sedekah tipis si pamer-pamer ke. Kok iya, urunan Bu. Nah, kula kan gadah anak yatim sekitar 600 sampai 700-an. Yang yatim, yang enggak yatim yo total 3 ribuan kan gratis semua. Lah buron kan ngerti. Ngono. Urunan tapi ya tipis ngono. Enggak I love you. Kayak jilbabnya kamu kan kapelan sama bajunya aku. Nah, berarti kita sehati. Apa sama norawek? Oh, pelit ngono. Pelit rewel. Bu, ngapunten nggih. Niki nek 7 tok mboten dijangkepi 3.
rugi. Soalnya pitu niki meng ning donya, berarti kan mek nikmat ning donya tok. Rugi 7 tadi loh. Supaya jadi 10 berarti kurang. Nah 3 itu apa? 1 syukur nikmat, 2 berjuang jadi orang terhormat, 3 sukses di akhirat. Loh akhirannya yo at syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, sukses di akhirat. Loh ngene iki ora gampang, mula yo murah yo lambemu kuwi murah. Anyel aku ngene iki kok. Lewe saiki syukur nikmat. Pertama, ayo supaya bisa benar-benar syukur nikmat, ayo dirasakan yang ada disyukuri. Pemberian Allah ini le disyukuri. Kalau kita mau betul-betul merasakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, ternyata banyak nikmat Allah yang diberikan ke kita, pasti nanti kita akan seneng sama Allah. Ya Allah, kita dikasih nikmat begitu banyak. Padahal yo ibadah yo wong ra enteng yo gak bejaji ibadah. Lho sampane salat ya 90% ngelamun, nggih napa mboten? Lho ya ngaku to ngaku. Ngaku sedekah mesti dipilihno dhuwit sing cilik, nggih mboten? Ngono ku ibadah bejaji ngono ku. Pengajian kae kapan dijak serius ngene ya mesti ndoweh karo merem. Terus ana mulih kluyur apa ngajine ora penak ngono. Aku sapal kelakuanmu. Mula ya sakniki nek sing dihadapi masyarakat awam ngenten niki ya humor tapi mengandung ilmu. Kersane mboten bosen, kersane mboten jenuh. Ngono lho. Lah iki kok umpama ngajiku ket mau metenteng terus wis do mulih wis mulih kluyur ngajine ora penak mesti ngono. Sapal aku kelakuanmu kok. Akhirnya kula jenengan niku seneng karo Gusti Allah. Ya Allah, wong kula mawon lho Gusti kok diparingi nikmat kados ngaten, kula izin Gusti, lambe kula niki lecek lho Gusti. Kula niki sering ngomeli bojo kula, kapan duwite telas bojo kula kerawus lho Gusti. Kok tesih diparingi nikmat, terus ki ana tangga sugih slametan berkate gepeng ya tak lokke. Kok sik diparingi nikmat terus kula niku izin Gusti kula izin. Omah kula niku cidhek karo masjid ning kula nek salat mboten nate jamaah ten masjid wonten apa mboten? Ya kuwi wong. Lah nek wis rumangsa seneng karo Gusti Allah, akhire ringan menjalankan perintah Allah. Enggak ada perintah Allah yang berat karena dasarnya cinta. Orang cinta itu kan enggak ada yang berat. Betul? Mbah paham mbah enggak ngene iki. Lah iki carane ngene lho Pak. Bu, ngapunten caranya gimana? Ayo. Jangan hanya sibuk mencari sampai enggak sempat menikmati. Rugi toh kalau hanya sibuk mencari enggak sempat menikmati. Karena ada loh orang yang sibuk cari makan tapi enggak sempat menikmati makan sendiri. Dodolan panganan kae kelarisan. Sibuk ngladeni wong tuku nganti ora kok bermangan. Dagangan entek terus geblak budal rumah sakit ya. Sibuk cari duit tapi nggak sempat menikmati duitnya. Ada loh orang yang seperti itu. Rugi. Apa? Sibuk cari duit, ngumpul ke duit tapi nggak bisa menikmati duitnya. Ngopo ditumpuk-tumpuk tok. Ana wong dusun-dusun niku senengane raja kaya, jarine ben berkembang kae. Golek duit, kok nek wis entuk tukoke sapi. Golek duit meneh entuk tukoke sapi. Golek duit meneh entuk tukoke sapi. Ngono wae, sapine nganti selawe. Delengen kae lak ganteng sapine timbang wonge. Sapine ganteng resik-resik burus-burus wonge kaya ula sawa. Lho lek nikmati kapan cobi kok malah keploro kae. Mbah ra digatekke aku kok. Ana sing hobine sawah Bu, entuk dhuwit tukoke sawah, golek meneh entuk dhuwit tukoke sawah, golek meneh entuk dhuwit tukoke sawah. Sawahe hektar-hektaran, berhektar-hektar digarap dhewe. Ya resik sawahe tinimbang wonge. Sawahe resik, wonge iki jan kaya gerugalan tenan kan. Itu sibuk mencari nggak sempat menikmati, rugi sibuk bangun rumah tapi nggak sempat menempati rumahnya, tahu-tahu di penjara. Rugi mboten? Mbok gak direken rugi mboten? Loh, kalau hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati rugi mulane. Sama lek ndek duit iku dinikmati Bu, mumpung durung mati lho ya sampean. Nggih. Arep nggo apa to men ditumpuk-tumpuk? Jagane anak, lu anak wis duwe jatah rezeki dhewe kok.
Lho sampean wong tua bodoh jenenge lek sampean sing petentengan rekoso kok sampean ora ngrasake nikmate meng ngepenake anak, malah orang didik kuwi anakmu gak bakal hebat kalau anakmu kau manjakan. Ya betul wong kowe ora duwe tinggalan kanggo anak kok. Bu, lek ndek dhuwit niku dinikmati sekali-kali makan ning restoran. Ngono lho. Sekali-kali ngono lho. Kapan nikmatmu lho kapan? Mangan bendina ming ngono kuwi wae padahal ana duwite. Lah mbok sekali-kali makan ning restoran kae. Dinikmati. Mosok bendina tahu tempe wasin, tahu tempe wasin, tahu tempe wasin. Bendina kok mangane wasin. Nah, untung suaramu ora berubah dadi meong ngono kuwi. Loh aku ngomong ini karena apa? Nggak ada sekarang orang yang nggak bisa beli makan enak itu nggak ada sekarang. Wong sak gak duwe-duwene wong niku ya mesti duwe kok. Arep ngopo ming ditumpuk-tumpuk rugi. Lek duitmu akeh kae tuku mobil ya sing apik, Pak. Suspensine enak kena perjalanan jauh ora rekoso. Kapan leh mau nikmati wong duwite miliaran tuku mobil rego 30 juta. Suarane prokotok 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 kae. Kapan di starter mati. Cekek klekek. Cekik klekek ngenteni didorong wong sak kampunge gruduk lagi kena kae cekik gase dipidhek mlaku digo beloki lawange mengo dhewe buka arep ditutup dicandhaki malah protol lawange apa urip model apa ngono lho Pak urip Pak ngene iki wayah liburan ngene luar negeri. Lho maksude umroh ngono lho. Urip pisan ora duwe pengalaman internasional. Urip model apa, Pak ngutekno rendeng. Mbok rada pengalaman internasional sithik urip pisan ora tau numpak pesawat. Urip pisan ora tau ngerti pramugari, Pak. Bendina petuk bojomu sing model ngono-ngono. Lu terus senengmu ro kapan? Ngono kale urip pisan ora tau nginep hotel. Dinikmati. Awas kapan enggak kau nikmati awas lho, kedisian mati. Kalaupun belum mati sudah kena penyakit kompli. Karo sembarang-barang sing disenengi kae wis ora wani mengkonsumsi. Ketemu sate dihindari, sing digoleki mengiwak teri, kasinen sithik tensine tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng ati asam urat kumat lagi, ginjele bermasalah cuci darah seminggu 2 kali, sugo wedang legi njaluk ganti, nyedaki bojone malah disingkri, najan ngombe jamu kuat ya tetep ra iso tangi. Lah ngono kuwi lah wis komplikasi kok. Kayak dianjar mangan prasmanan kae wis seleksi ora wani koleksi tuki panganan sepirang-pirang ming ding plero isi siji lah ngono kae Mbah Kakung kae ditawani monggo Mbah sekule sithik wae ngersake sop Mbah nggih duduhe wae niki wonten sate empuk Mbah sunduke wae kula pundhut kikil Mbah nggih kelamuti wae. Apa maneh ditutke bojone. Arep nyiduk ngene ra entuk, arep nyiduk ngene ra entuk. Gek sing wedok ki galake kaya asu manak kae. Arep nyiduk rawon ditampel aja kuwi. Ganti soto kuwi ora entuk, eling penyakite lho, eling penyakite. Ganti kikil lek pengen cepet mati nanti pangan kono. Kari urip matane tok kedap-kedip ngono. Lha terus nikmatmu kapan urip model ngono kuwi? Ayo syukur nikmat carane ngono kuwi. Engko sampeyan iso alhamdulillah ya Allah. Nikmat, semangat ibadahe wong iki peparinge Gusti Allah. Ngono lho. Irite kok kenemenen. Cobi to sama nangen-nangen to Bu. Lehmu rekoso, seprono seprene lehmu rekoso, mosok nganti tuwa kok rekoso terus uripmu. Lah kepenakmu kapan? Masuk mboten omongan kula. Kowe nek duwe dhuwit kan daftar nggo umroh kae lho.
Lah anakku piye? Anake ditinggali ilmu, tinggali iman, tinggali akhlak, wis rezeki kon golek dhewe. Wong tua cerdas kuwi. Duh. Ya sampean pertentangan golek dhuwit mbok tabung langsung mbok kekne anak, berarti sampean iki babune anak sampean. Kok bodoh men karo anakmu nggo seneng-seneng duwike. Yek, keploro sampean. Wong tuwa kok on. Sing cerdas ngono lho dadi wong tuwa. Anakmu tinggali ilmu, iman, akhlak. Kuwi engko masalah dhuwit rezeki, alah teko-teko dhewe, sampeyan sik duwe kae, kono lho nggo budal umroh kono lho. Ngono lho, dikepenakno uripmu wis tuwa, sedhil wong kasih sampean ki mati. Kuwi nanti kepenakno uripmu ki. Nggih apa wong bendina sik dikongkon momong putu ngono. Ya dadi pembantune anak to kuwi jenenge. Penakmu lo kapan ngono ku penakmu kapan? Anakmu ku biyen sing momong dirimu. Saiki anakmu duwe anak jenenge putumu sing momong dirimu meneh. Terus kepenakmu kapan? Cobi. Ki arep budal salat jamaah diganduli putu. Arep sedekah nggo nyangoni putu. Wong tuwek on. Ya on to lho, terus kepenakmu kapan aku takon. Kapan-kapan selamati kok. Ora cerdas blas kowe. Ngenteni dikirimi Fatihah ngene iki kowe. Ngenteni dikirimi Fatihah ngene iki. Loh, maksudnya ngene, sampean iku nek ngrasake kenikmatane Gusti Allah, engko seneng yang Allah, enteng lakoni perintah Allah. Ya Allah, wong aku iki diparingi kenikmatan kaya ngene, kok mosok diperintah karo Gusti Allah ora mangkat. Wong aku lek karo bosku kae dibayari ming semono wae. Nggih Pak, nggih Pak, inggih Bu, inggih Bu, inggih Bu. Padahal ya ming semono. Lah Allah leh maringi kaya ngene. Mosok kaya ora mangkat. Kengko lek krungu assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Kayak cerekal kowe. Wong dipanggil karo sing maringi kok. Assalatu wassalamu alaik ya nasiral huda. Ora usah nganggo dirasani suarane apik. Nek ora apik ya ora laris kok ya. Sing marake laris tur awet tekan saiki iki ya mergo apik kuwi kok. Wis diomongi lek pengen murah, bojomu kon ceramah wis. Kok tekan omah, Pak ceramah Pak tarung oke Pak. Anyel aku iki kok. Kayak sampean ki nembe krungu tarhim kae ya jerantalan kae wong rumangsa diparingi karo Gusti Allah. Lah iki ditimbali karo Gusti Allah arep ora mara piye. Padha karo karyawan kae, gek karo bose wis digaji, dikei tunjangan, dikei bonus kae, ditimbali bose. Mara napa mboten? Ya semangat. Ngono kuwi dadine. Oh sampean nek wis kepireng hayya 'alas shalah. Ngono kae. Apa mbok guyu? Iki wis swara sisa-sisa iki. Mestine iki swara nomor 3 iki. Lho, nomor 1 iki metune biasane lek bar ngombe kopi. Lah iki ra enek kopine kok. Ya ora metu swara nomor 1. Ra enek kopine iki mek jeruk iki ambek klopo. Aku jane arep ngetokke swara nomor 1. Tapi syaratnya kudu enek kopine dhisik. Syukur nikmat udah sekarang. Ayo melu aku, ayo melu aku. Ujan nganyel. Kae ayat Qur'ane kae kula sampean ki wayahe ngene wis sepuh-sepuh kok. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin.
Iki wayahe menek blimbing kula sama. Lek sik enom kae lir-ilir kae sik enom. Ilir ku ki pas pole ra karuan mobat mabit moncat macet mosak masik morak-marik ngalor ngidul ngetan kulon maju mundur nibo tangi jungkir walik gulung komeng kae. Ora meng ngamalno P4 pedoman penghayatan pengamalan Pancasila tapi ki P sak pirang-pirang. Pergi pagi pulang petang poyang payengan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing peringas peringis pelirak pelirik pelorak pelorok pendelak pendelik penculat penculot peletak peletik perang perung perak prek penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak pungutan paketan premi pulsa. Nah, sing marake larang yo ngene iki. Apa sing digoleki wong kok polahe ra karuan? Ternyata sing digoleki mung loro, tandure wis sumilir tak ijo royo-royo, iki simbol kemapanan ekonomi. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo. Tanaman yang hijau melambai-lambai kuat siap panen, berarti urusan perut. 2, tak sengguh pengantin anyar, ini kelancaran reproduksi. Tak sengguh pengantin anyar, semangat pengantin baru, berarti urusan bawah perut. Loh, pengantin baru itu lebih mementingkan urusan perut apa bawah perut? Lho wong polahe ra karuan sik enom ternyata targete mek loro, urusan perut sama bawah perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Lho sik enom kuwi simbole donya kuwi. Simbole donya kan ya weteng karo ngisore weteng. Wis, bantan. Mulane saiki wayahe aja meng lir-ilir kula sampean kudu dadi cah angon. Ayo angon awake, dhahiran wa batinan, pucuk rambut tekan pucuk sikil, dingon njaba jerone. Dikon apa cah angon kuwi? Menek. Ayo menek ki medhun apa munggah? Bapak sampean kok kaya ora tau menek to Pak modele ditakoni. Menek ki medhun apa munggah? Lah urip iki kudu selalu munggah, harus naik, hidup ini jangan sampai turun. Ngono lho. Urip kok medhun, urip model apa? Woi. Mundak suwe tambah mundak kere, mundak kere, mundak kere. Mundak loro, mundak loro, mundak loro. Urip model apa? Naik. Hidup itu harus selalu naik. No, to be excellent. Kene daerah Bojonegoro ngono le ngarani. Alah wong kene ora ngerti ngono kuwi kok. Lho iya, dikon menek blimbing. Nah kayak mulane kayak jagon penek no blimbing kuwi lunyu lunyu pe la ilaha illallah la ilaha illallah ya nabi Muhammad dzalikal fadlu minallah le ki menek blimbing-blimbing simbol binatang binatang sampean buah sampai binatang ini gara-gara digubuhi karo wong kuwi lho liringane 5 rata-rata liringane 5 ya ana blimbing ki liringane 3 soalnya sing loro dikerokoti cah kuwi apa lho ki nek berdasarkan ayat tadi 1 Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya berarti syukur nikmat. Yang kedua wa an a'mala sholihan tardhah leh nglakoni amal saleh iki sing golek ridane Allah berarti ikhlas tanpa pamrih ra krana apa-apa ra krana sapa-sapa tapi murni krana Gusti. Nomor 3 wa aslih li fi dzurriyyati sukseskan aku melalui suksesnya anak-anakku, muliakan aku melalui muliannya anak-anakku, kaderisasi dan regenerasi anak diprogres sing apik mergo anak polah bapa apa jenenge aktivitas anak itu berdampak pada reputasi orang tua. Wis to apik eleke anak wong tua katut, nggih napa mboten? Nah, mulane anak dipersiapkan wa aslih li fi dzurriyyati. Persiapkan anak-anak supaya menjadi anak yang solih solihah. Soalnya satu-satunya kenikmatan dunia yang bisa dinikmati setiap saat kapanpun dimanapun hanya anak soleh. Hanya anak soleh. Halo? Nikmat dunia niku kathah, tapi semuanya hanya bisa dinikmati pada waktu tertentu, pada saat tertentu. Di waktu yang lain, di saat yang lain sudah tidak bisa dinikmati. Kecuali anak soleh. Anak soleh solihah dunia akhirat bisa dinikmati. Halo, paham po ora to ngene iki? Nikmat dunia niku kathah Bu,
Tapi namung saged dinikmati pada saat-saat tertentu mawon. Di saat yang lain nggak bisa dinikmati. Omah apik ku ya nikmat donya, saged dinikmati hanya pada saat sampean di rumah. Ketika sampean keluar rumah, wis ora iso menikmati omah apik. Leres mboten? Pakaian apik niku ya nikmat donya, saged sampean nikmati lek pas sampean damel. Sampean centelke, sampean gletake ya ora iso ngrasake nikmate pakaian apik. Panganan enak ya nikmat donya, iso sampean rasake lek sampean sehat. Coba sampean sariawan. Apa maneh ilatmu melentung sak kelopo. Bapak sampean di bojo ayu ki ya nikmat donya, Pak. Iso sampean nikmati hanya pada saat sampean sehat, Pak. Sampean gering ya lenger-lenger najan bojomu ayu. Apa maneh sampean anyang-anyangen. Tapi nek anak solih solihah, donya akhirat iso dinikmati. Sampeyan nang donya ki ndek anak soleh seneng kok, seneng banget. Ki anake sampean sekolahe pinter, ngajine sregep, akhlake apik, maca Qur'ane ya tartil, tajwide bener, fasih, adzan cemengkling, sholawatan ngelik-ngelik, kon khutbah ya iso. Masya Allah, adem atine wong tuwa kae. Khataman Quran ning masjid sing maca pas anak sampean, ki tajwide bener, lagune penak kae. Ya Allah, kae anakku kae sing maca ya Allah, alhamdulillah Gusti. Nggih napa mboten? Nonggone sekolahan kayak enek kumpulan wali murid, dimohon kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk ke panggung mendapatkan hadiah dan menerima penghargaan karena anaknya berprestasi. Bangga mboten? Ibuke seneng guyu sampai untune diketokne terus kae. Ora iso mingkem saking ayeme, mingkem diluk mbeletat neh tar. Jal pas waya kumpulan wali murid ono pengumuman, diharap kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus. Jal kae, wis sekolahe oon, ngajine ora entos, karo wong ra duwe tata krama, gaweane bengak-bengok turu teratan kae. Nakale gek nyolongan sisan. Jambu ora nganggo dirok, diliwati ngisore tok rontok kabeh saking nakale. Mulih-mulih mendem. Jal piye perasaanmu di anak model ngono? Lah ya penak ngrumat wedhus nakale kuwi kok. Lek wedhus nakal sik mbateni didol. Korban kena, akikah kena, disembelih dagingnya masak apa-apa enak. Lah nek anak nakal dol ora payu. Wenehke wong ora ono sing ngarep, tuturi mbantah diajar mewek kon minggat ora mangkat, diguwak balik mulih kuwi. Arep dilebokke menjero meneh dalane wis kadung ora sedeng. Sampean pun ten alam kubur niku lho anak solih-solihah iso dinikmati kados ngeten iki. Ya Allah, almarhum Pak Haji Sunardi bunga dikirimi ganjarane sedekah, dikirimi ganjarane sholawat, dikirimi ganjarane Quran, dikirimi ganjarane zikir, dikirimi ganjarane ngaji. Masya Allah, bungae almarhum ten mriku jan perayaan tenan ten mriku. Lho nggih. Wong nang alam kubur niku Bu, kahanane iku mirip wong nang donya. Lek nang donya iki ana wong sing ayem, seneng, bahagia, seger-seger, ayu-ayu, bagus-bagus, sehat-sehat, sugih-sugih. Sembarang-barang kecukupan. Lho ten alam kubur yo ngono, ana penduduk alam kubur niku yo seneng, ayem, bahagia, bagus-bagus, ayu-ayu, seger-seger, ge ayem-ayem, bahagia, sugih, sembarang kecukupan. Soalnya sering untuk kiriman BLT. Lho ngene iki jenenge rak maringi subsidi pahala nggone almarhum. Seneng ngono. Nek nang donya iki ana wong sing ya Allah aku kesel aku ket mau ngadeg. Ya kesel kok, ora kesel piye kok. Gara-gara sing ngundang nang nguriku kuwi lho. Aku ya ora kepenak to arep ora diingeti babar pisan. Mosok terus ngene. Ya tengkengen aku ngene terus. Aneh kok nggih panggung kok model ngene. Aneh iki. Umume panggunge wong pengajian iki sing paling akeh jamaah nang ngarepe. Umume. Lha iki sing nang ngarep lume iki tok. Lha sing akeh kono karo kono. Dadi aku kudu kek ketambah nomburi. Iki tak terus-terusno remek aku kok kene. Matur suwun panitia leh nata panggung sae. Sae iki jenenge ngajar penceramah yo ngene iki. Sae. Ge wis ora dikeki kipas.
Sae matur suwun. Kopi ora teko-teko. Wis jan sae matur suwun. Mboten niki karepe kan sama rasa. Dadi wong kabeh yo kipas-kipas sumuk-sumuk kok aku yo padha wae ngene-ngene. Tapi yo nganti teles tekan kelek-kelek kene iki. Ini tubutu ilaika, memperbanyak taubat, lebih-lebih kalau sudah sepuh. Kalau sudah tua harus memperbanyak taubat. Masa tua adalah masa untuk menghapus dosa. Jangan malah numpuk-numpuk. Ayo to nyaut. Masa tua itu masa untuk menghapus. Jangan malah numpuk-numpuk. Rasumbut wis tuwa nglakoni dosa ki. Penake karo wirange lho rasumbut. Akeh wirange timbang kepenake. Umure 85 tahun pacaran. Cobi aku takon, wong umur 85 tahun kok pacaran ngono kuwi kepenake karo wirange gedhe ndi? Lah iya wis meh pensiun korupsi. Harusnya menikmati masa tua bersama keluarga, malah mlebu penjara. Masa tua itu masa untuk menghapus dosa. Pekerjaan pasrahke nggone sing nom-nom. Wis ganti putrane, ganti putune. Wayahe mendekat kepada Allah, tak korup lek ampun sepuh. Wis tuwek umur 90 tahun jemblantik wedhus. Akhire keseret wedhus malah bau bras kabeh kae. Kuwi cekelane wis ora kaware wedhus kuwi ganti tasbih kuwi nek wis sepuh kuwi. Oh, sing sepuh-sepuh ngapunten ganti putrane wisan generasi kerja nek pun sepuh. Tatanane kuwi ngono kuwi. Wau mumpun kula aturke to. Urip yo aja disara-sara nek pun sepuh dikepenak-kepenakke uripmu. Pengumuman ono wong tuwa isih peteng tengan kae. Arep ngopo, Jal? Wayahe mendekat kepada Allah, memperbanyak ibadah, memperbanyak bekal kepulangan menghadap Allah. Nek pun sepuh, apa maneh wis tuwa jeh karaokean, jeh ajep. Gondol purel gaweane. Arep dadi obong-obongane neraka kaken polah. Anyel aku iki. Ngapunten nggih sing sepuh kula mboten niat kok ngamuk-ngamuk, mboten ngelingke. Kadang ya ana sing kebablas ngono kuwi ora dielekke ngono. Ngene iki bukan berarti ya wis berarti aku seh nom seh merdeka ngono. Ya ora, ya nek rong dina kas mati kowe. Ngono lho. Wis ngandah-ngandhake le tobat sing kathah le istighfar. Wong pun kula aturke. Sayyidul istighfar niku diistiqomahke. Sing dawam sing langgeng maca sayyidul istighfar esuk sore estu niku pesene Kanjeng Nabi sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Esuk diwaca ping 3 sore diwaca ping 3. Sapa wonge maca sayyidul istighfar waktu esuk kok awane mati wong kuwi mlebu swarga. Sapa wonge maca sayyidul istighfar waktu sore kok bengine mati wong mau mlebu swarga. Ayo sampean sok matine rencanane awan apa bengi? Ane orang ngerti ya diwaca terus, esok diwaca sore diwaca. Sak wayah-wayah kok matine awan. Esuk kan wis bar maca. Sak wayah-wayah matine bengi. Esuk kan wis bar maca. Ngono lho. Mulane sing nomor 5 wa inni minal muslimin. Pasrah sumarah dateng Gusti Allah. Kemudian yang ketiga tadi berjuang jadi orang terhormat, bukan hanya terhormat di dunia tapi terhormat di dunia dan di akhirat. Maka target yang ke-10 adalah sukses di akhirat. Nah, sukses di akhirat itu disimbolkan dengan masuk surga. Mudah-mudahan semuanya yang hadir ini masuk surga. Nah, amin. Apa pengen mlebu swarga napa mboten? Saestu yakin
Lah wong-wonge do pengen mlebu swarga ning kadang syarate ra dilakoni. Lah nek ora gelem nglakoni syarate nggih mboten saged. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Apa kalian menyangka kalau kalian akan masuk surga sebelum Allah mengetahui siapa di antara kalian orang-orang yang berjuang dan siapa orang-orang yang bersabar. Kalau pengen jadi penduduk swarga ya kudu siap berjuang, kudu siap sabar. Empun termasuk tiang sing berjuang napa dereng? Berjuang apa? Ya berjuang beras, baju dan uang kuwi. Empun estu-estu saged sabar napa dereng? Lah iya, monggo pun tindake. Ah wis jame, matur suwun. Leh, aku lek ngomong tak cepet ketek umpama digawe omong normal tartil iki 2 jam setengah. Nah, iki wis tak perkiraane. Matur suwun. Ayo. Oh, ngono kuwi sarung ngono kuwi. Ora nambahi malah ngelongi iki kaya. Ayo gak apa-apa, ayo endi sing sarung, ayo sik. Ayo adik kamu sini gak apa-apa, ayo. Ini dek, sini. Kalau anak kecil naik, kalau anak tua di bawah saja. Kene dek, kula nyuwun diparingi mic kula. Adik iki dikasih mic, Mas operatornya Mas. Udah Pak, udah ada itu yang wireless itu lebih enak untuk anak-anak. Adik namanya Hasna ya? Iya. Tahu aku ana tulisane no kono. Adik namanya Hasna. Nggih. Nama lengkapnya? Huwaida Hasna Akilah Awali. Huwaida Hasna Akilah Awali. Kamu umurnya berapa tahun? 9. Berarti sekolahnya kelas 3? 4. Oh, udah kelas 4. Itu tulisannya apa sayang? Abah Anza Anwar Zaid. Yang bikin siapa itu tulisannya? Aku. Bener. Nulis sendiri. Bukan mamanya. Kan. Manggilnya mama apa bunda apa ibu? Bunda. Oh bunda. Enggak bundanya yang manggil? Kan. Yang nulis itu bukan bundanya? Bunda. Kamu naik ke panggung maunya sendiri apa disuruh bunda? Mau sendiri. Bener? Bener. Kenapa kok mau naik panggung? Pengen ketemu Abah Anza. Pengen ketemu Abah Anza. Udah lama pengen ketemu Abah Anza? Udah lama. Mulai kapan? Kayak dulu. Dulu kapan? Emang kamu dulu masih kecil udah kenal sama Abah Anza? Udah. Di mana kenalnya? Dari Abah. Abah. Oh, dari Abah itu abahmu itu? Nggih. Oh, abahmu berarti sering muter ceramah Abah di HP? Nggih. Oh alah, berarti kamu udah tahu Abah Anza mulai kamu kecil? Iya. Gimana Abah Anza itu? Setaumu Abah Anza itu orangnya gimana? Baik. Keren. Apa? Keren. Keren? Ngerayu kamu, ngelem-ngelem. Ya udah ini mic-nya dipegang sendiri. Kamu sekolahnya kelas berapa? 4. Kelas 4? Nggih. Terus adikmu berapa? Punya adik enggak? Punya tapi sudah di surga. Masya Allah, adiknya udah di surga. Adiknya cowok apa cewek sayang? Enggak tahu. Loh, kok enggak tahu? Oh waktu masih kecil ya sayang ya? Loh, enggak apa-apa sayang. Nanti punya lagi kok. Kakak, kalau kakak punya enggak? Kakaknya berapa? 2. Loh kan kamu punya kakak 2. Kakaknya 2. Cowok apa cewek kakaknya? Cewek. Cewek semua? Oh berarti 3 itu cewek semua. Yang pertama cewek, kedua cewek, kemudian Hasna juga cewek. 3 cewek semua. Oh yang adik itu cowok ya, yang adik yang sudah di surga. Nah, nggak usah nangis sayang. Nanti bunda mau punya lagi 3 kok. Ini udah direncanakan sama abahmu. Itu abahmu senyum-senyum itu. Tenang, nanti punya adik lagi ya. Senyum dong. Nah gitu. Kamu pengen punya adik lagi ya? Sayang ya kamu sama adik? Sayang. Sayang banget. Kamu pengennya punya adik berapa nak? Dikasihnya Allah.
Oh, sak dikasihnya Allah. Ya tak doakan mudah-mudahan tambah adik 5 lagi ya nak ya. Masya Allah, Masya Allah. Tenang PR, nih anaknya nangis gitu loh. Ini tega lihat anaknya nangis pengen adik. Oh, genang diproses. Ikhtiar. Masya Allah. Kamu cita-citanya apa sayang? Hasna cita-citanya? Dosen bahasa Arab. Duh, kamu pengen jadi dosen bahasa Arab? Yeah. Kenapa kok pilih bahasa Arab nak? Emang suka bahasa Arab. Waduh, emang suka bahasa Arab. Ayo saya tak kasih tak bedai ini. Alis ini bahasa Arabnya apa? Belum hafal. Oh belum hafal. Nah itu kan ada pelajarannya. Roksun sirah batoun batuk alisun alis irungun irung. Kursiun kursi pulpenun pulpen. Bahasa Arab kan ngono kuwi. Lah ini calon dosen bahasa Arab. Amin. Nanti berarti kamu kuliahnya di mana kuliahnya? Di UIN aja. Di UIN aja. Yo di UIN. Ngono. Jangan seperti itu. Pengen jadi dosen bahasa Arab sekolah SMK. Terus ra kuliah pisan. Yo dosen bengkel gue akhirnya. Top kamu, Masya Allah, pinter ya sayang ya. Ngajinya udah sampai Al-Quran? Sudah. Juz berapa? Juz 2. Juz 2? Yang juz 30-nya hafal nggak kamu? Hafal sedikit. Hafal sedikit. Ini kamu kalau sudah ketemu sama Abah, biasanya sama Abah anak-anak itu kan ditanya, kamu pernah ikut lomba apa? Hah? Pernah ikut lomba apa? Banyak. Apa saja lomba yang pernah ikut coba? Lomba apa? Bola. Bola. Kosida. Kamu main bal-balan ini? Bisa kamu main bal-balan? Bisa. Loh, terus lawannya laki-laki? Enggak, perempuan. Oh sama perempuan. Terus lomba apa lagi? Kosida. Kosida. Pesta siaga. Kamu kosida bagian apa? Putri. Lah iya bagian putri itu bagian nyanyinya apa bagian nabuhnya? Nyanyi. Emang kan kamu nyanyi sendiri. Emang kamu bisa nyanyi? Bisa. Bener. Bisa. Pernah ikut lomba nyanyi? Pernah. Dapat juara enggak? Dapat. Juara berapa? 2. Itu lombanya tingkat desa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten? Gak tahu, lupa. Enggak tahu. Juara 2, jangan-jangan pesertanya cuma 2. Enggak. Banyak ya pesertanya? Ayo coba sekarang kamu buktikan kamu nyanyi, ayo Hasna. Terserah kamu nyanyi apa. Ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala toha habibillah ala yasin habibillah. Itu nyanyi sholawatan. Sekarang yang nyanyi murni kamu bisa enggak lagu nyanyi? Terserah kamu biasa. Yang kemarin-kemarin lomba nyanyinya nyanyi apa kamu? Lomba nyanyi apa? Ayah, ku kirimkan doa. Enggak yang itu. Bukan yang itu. Bukan yang Yang apa? Di matamu masih bukan itu. bukan. Yang gimana ya, lupa. Yang mana? Lupa. Lupa. Ya udah kalau lupa. Udah jam 10 kok. Aku padahal pengen denger Hasna nyanyi tentang ayah. Bisa nggak? Gimana lagunya gimana? Nanti Abah tahu. Abah itu semua lagu tahu. Mengingat. Mengingat apa? Hanya mengingat ayah. Mengingat ayah. Ayah. Ku kirimkan. Enggak, beda. Yang gimana? Yang ada mendengar sama mengingat. Mendengar sama mengingat. Lupa. Gimana kok? Aku tuh biasanya tahu loh lagu ayah itu. Yang mana lagunya? Yang Seventeen. Piye lagune piye? Piye lagune? Nggak ngerti aku. Ayah pacul-cul gembelengan itu. Enggak.
Ya udah, udah. Oh, aku hanya mengingatmu. Ayah di saat ku kehilangan arah, aku hanya memanggilmu. Ayah di saat ku kehilangan arah. Apa? Oh, itu yang hafal. Ya udah. Aku pengen adik lagi, ayah. Manggilnya apa? Oh, ya ganti kalau gitu. Ngomong. Aku pengen punya adik, abah. Bilang sama bunda ya, abah. Ya udah, pinter kamu sayang. Udah, tak kasih sarung. Ayo, mana sarungnya? Mana? Ayo. Ayo, waktunya udah mepet. Saya harus pindahnya ke Demak. Nah, ini sarungnya Cap Mangga Batik Nusantara yang Anja series. Ada fotonya Abah, lihat ini, ada fotonya Abah lah. Comel, cowok melas. Ini batik, ini nanti suruh pakai ayah supaya kamu cepat punya adik ya. Ayo, kata-kata dulu. Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja, mantap. Mantap. Ya udah. Kamu biasanya kalau sekolah dikasih sangu berapa biasanya? Sehari kasih sangu berapa? Ganti-ganti. Hah? Kadang 10, kadang 7, kadang 5. Kadang 10, kadang 7, kadang 5. Yang ngasih sangu Abah apa Bunda? Dua-duanya. Loh. Kadang apa, kadang Bunda. Oh, kadang apa, kadang Bunda. Berarti wis perhitungan wisan kuwi. Nek Abah udah ngasih berarti Bunda enggak. Kalau Bunda udah ngasih berarti Abah enggak gitu ya.